Halo, Mak. Iya, Mak, kabare sapine, Mak? Wis ora manak neh. Lha terus nasibe wedhus anake sapine dhewe piye kae? Alhamdulillah wis manak, Mak. Alhamdulillah, Mak, lek wis manak. Lah anu sapine tidol, wedhuse ora usah. Wedhuse kan wis manak, iki sapine ora iso manak. Kira Mak anake? Loro, alhamdulillah. Sapan kok susah nyapo? Wong wedhuse manak kok malah susah? Hah? Wedhuse manak loro kuwi anake truwel kabeh. Masyaallah, Mak. Lha kuwi sapa kuwi? Kaya ngono kuwi sapa kuwi? Bojone sapa kuwi? Bojone Kang Songet kuwi nyapa nangis nyapa? Lho, dipisui piye maksude? Cek tak teko, saiki nang kono udan apa ora? Wah, salah paham kuwi bojone Kang Songet kuwi. Maksudnya ngene lho, Mak. Dia sama dia yang ngerti bojone Kang Songet kan lek ngomong kan gagap. Kuwi maksudnya orang miso, maksudnya orang miso kuwi wong e. Ya lek wong kuwi ya apa? Ya bojone Kang Songet bojone. Kang Songet kuwi mang asline ngongkon bojone udan-udan tukokno sego pincuk. Lah lek wong gagap kuwi terah lek ngomong yo ngono kuwi disingkat ngono kuwi dadi yo dalan to ngono kuwi asline artine udan-udan tukokno itu ngono kuwi mentok kuwi. Anu Mak, mumpung kuwi Mas anu Kang Songet neng kono aku tarekno to Mak. Yo aku kan i arep kondangan Mak, gek kanca-kancaku kabeh yo harus dhewe padha rabi. Lah aku urung dhewe, aku isin lho Mak. Yo kan ngene Mak, awake dhewe kan padha saling tolong-menolong, biyen Kang Songet ora nduwe dhuwit tak sili. Saiki aku lagi butuh Mak. Utuh butuh dhuwit. Aku arep tulung Mak. Silehno bojone tak gawe nang kondangan sedelu. Engko yo tak balekne. Lho Mak, ora apa-apa lho. Kok malah nesu? Mak aku lek kono soni